mung kasira katon lantang-lantang wasta mabarem andanyong lirakaton semarayan sumprat ratna sang bagaswara kang ngarsom madangi jagatem madangi jagatem bungae kang padha repati nulwa kang padha narya pepareng kita wis padha ora luput tak sedhekno ora permana kang marek ana ing ngaresaku kejaba Sri Kandi ora ana maneh Sri Kandi ndang matura sawanmu Kakang mbok sampun mboten lepat dawuh panjenengan kula kadang panjenengan Sri Kandi kula ngaturake sungkem pangabekti kunjuk padha panjenengan Kakang mbok Iya Sri Kandi kena tak tampa nggenmu ngaturake sungkem pangabekti son lumeberake ana ing dada ndadekno mareming atiku kaki lora Semar sowanmu apa ya padha waras nggih sapangestu panjenengan sowan kula winantura harja kula ngaturake sungkem pangabekti kunjuk padha panjenengan Gusti Ayu Iya Semar tak tampa lemu ngaturake sungkem pangabekti senasa kula dipanjenengan nala gareng kula nggih ngaturake sungkem pangabekti kunjuk padha panjenengan Ndara Ayu nala gareng tak tampa lemu ngaturake sungkem pangabekti senasa kula ingkang abdi Petruk semanten ugi kula nggih ngaturake sungkem pangabekti Ndara Ayu Petruk tak tampa nggenmu ngaturake sungkem pangabekti kejaba saka iku Semar Gusti Muraden Abimanyu apa ya nang Astina Semar Iya Semar aku krungu tembang lawar-lawar nek Raden Abimanyu ku jare nang Astina iku iya kaki menika sampun boten lepat Gusti Ayu Lah wusana Semar nang Astina kula kang dibutuhake apa ingkang dipun betake kala wau mboten lepat mung kautus kalian Gusti kula Bathara Kresna nyuwun wangsule Gusti kula Ayu Titi Sendari ingkang kautus mbiyada dhateng negari Ngastina Semar lawusana kok ora kok derekake kala wau ge kula derekake ning dinten mangke kula wangsul riyin saperlu badhe ngaturake cupu kang para aturake kula isine apa Semar iku kiriman saka ngendi menika saking Gusti kula Raden Abimanyu Gusti Ayu coba Semar ndi tak tampani isine apa menika enggal panjenengan tampi wujuding cupuning panjenengan kemawon nggih sampun sumelang iya kaki kacerita miwani Wara Sembadra kirang menapa cupu kersa kabuka rikala kabuka cupu menganing cupu ingkang katingal namung rikemaning ingkang putra mbewah kukuning Raden Abimanyu kageting Wara Sembadra rumas bilih ingkang putra Raden Abimanyu nemaing pejah kala wau Do Sri Kandi Dasa Abimanyu kaki lurah Semar Abimanyu konjur mati Kakang bodos pundi to Kakang Bo Abimanyu nek ngantos pejados pundi
Sri Kandi kate gak mati kaya apa wong kena rambute karo kukune wis dikirimno. Nang aku rene lo Sri Kandi jelas putramu Raden Abimanyu mati. Raden Abimanyu tak goleki nanti aja sliramu kon ibu ae tak mati. Aja sliramu Abimanyu wong ibu ae tumekaning pati ora apa-apa. Abimanyu slira putraku mung siji sliramu. Kok sliramu nang Astina ora pamit wong kaya aku lho kaya apa. Semarana dilayone Abimanyu kaki gawon balik. Percaya truk Ndara Abimanyu tansah dadi gura-gura kaya iki. Dolela kaya apa pancen iki diutus pendaram Abimanyu. Kakang Botos pundi Kakang Bok menapa dipun aturake brata Pandhawa. Sri Kandi becik dina iki patenana Sembadra ae. Abimanyu tenana ndek pelawangan swarga trantunan kula tak tututi. Aja sliramu kang mati puni-puni wara Sembadra ae ben mati. Abimanyu aja mati. Kita yuganing ulun ora luput iki niwara Sembadra. Pukulon ya Kang, aku niwara Sembadra pukulon pira kesalaku aku njaluk sepura. Aku nganti nibakno waspa nang Pertala. Pukulon jabut nyawane niwara Sembadra ae pukulon. Lho Sembadra durung wayahe mati Sembadra sliramu. Pukulon langgetos pundi ta pukulon sinten ingkang tega wong putra namung setunggal. Pukulon prayogini wong Sri Kandi man panjenengan pejahi. Dole nala garing karo Petruk Gusti Mlayu niwara Sembadra marang Sri Kandi dina iki padha njaluk mati. Wah ya aku ae mau njaluk urip mau mati kok aku. Weh niwara Sembadra ora cukup ora tangis dina iki tangyo. Pukulon mulane pancen aku ora nangis kaya apa putraku Raden Abimanyu. Wis ta ora Abimanyu nek tumekaning pati. Bab seliramu nek nganti terus tawang-tawang taes kaya mangkine kaya wis suwek. Kuno tanpa perlu. Mula dina iki niwara Sembadra marang Sri Kandi iki tak gawake busana saka kayangan Suralaya. Ayo tak ganti busana Sembadra marang Sri Kandi.
tamuni wara Sembadra njur para ganti busana kang kaya ngene. Ya Niwara Sembadra sliramu dina iki ora tak paringi nomor rak Niwara Sembadra. Aku para paringi nama sapa? Sliramu tak paring nomor Raden Bratakusuma sliramu. Pukulun aku para paringi nomor Raden Bratakusuma. Pukulun lah kula ajeng dos pundi pukulun? Sliramu tak paring nomor Raden Kandireksa. Kula panjenengan paringi nomor Raden Kandireksa pukulun. Wis ora luput Raden Bratakusuma lan Raden Kandireksa dina iki tindak nang Astina. Jaluk negara Ngastina. Pukulun menawa kaya mangkono pangestumu kang ndak jaluk ulun dina iki aku tak tindak nang Astina. Ya nerada njur kaya apa tule dina iki. Kula dina iki ndadekno kawuninganmu Kakang Semar. Sliramu tunggu dalem kasatriyan Madukara marang putramu Nalagareng Utapitra. Perkara Raden Bratakusuma marang Raden Kandireksa rewang-rewang ana njejaluk bisa ngguyudani lanang kang dadi jurite. Ya nek kaya mangkono aku mangestana kang dadi atur. Pukulun kula kingesake dawuh panjenengan. Kula nggih pukulun. Wes karo becik lawan apik Kakang Semar aku tak balik nang kalih kula. Adya Kandireksa. Kakang Mas sampun mboten lepat dawuh panjenengan ingkang rayi Kandireksa. Rani ngaturing yang padha pukulun kula delasan panjenengan dinten mangki. Kapuring nyuwun negari Ngastina sumangga Kakang Mas dipunenggalaken. Menawi mboten dinten menika benjang menapa kula nagih potang patini putra kula Raden Abimanyu milati ang Ngastina. Wis ora luput kang dadi atur Musri Kandi. Ndik, kono apa ora ana wong Ngastina ndadekno kawuningan. Kaya wis ora pantes dadi atur negara Ngastina diwulung aku negara Ngastina.
nasa gelagayangan ribandil tinemu marang wanita kang endawarnan. Pantes aku ora ngangge tata basa lan krama. Iki ana wanita sapa kekasihmu? Menawi panjenengan tetanya kalian kula saderenge kula paring sumurup kula nyuwun keterangan. Panjenengan menika sinten to Raden? Menawa sliramu ora dumunung marang aku wong mendang-mendang kebaratan ora duwe sanak lawan kadang. Mung nama aku duwe namaku Raden Bratakusuma. Raden Bratakusuma la ingkang wingking. Aku Raden Kandireksa namaku. Uwang usul namaning wanita kang endawarnaning sapa kekasihmu saka ngendi purwamu? Kula menika putri Dwarawati putraning Kanjeng Rama Bathara Kresna kekasih kula Titi Sendari. Titi Sendari konjur melayu-melayu sedya kekarepamu. Raden, kula menika dipun puta-puta kalian Raden Lesmana Mandra Kumala. Setyaning kula badhe kapundhut lama ing permanda silaning tiyang akrama. Raning kula menika kagungan garwa nggih Kakang Masangka Wijaya kala wau kula mboten purun nglampahi. Mbok inggih panjenengan paring kuwelasan kalian kula panjenengan tulungi. Titi Sendari sliramu njaluk tulung aku gelem nulungi sliramu. Nanging nek sliramu manut pangren aku, lah setya panjenengan dos pundi? Tak tulungi nanging Titi Sendari dina iki tak pundhut lama ing permanda silaning wong akrama gelem sliramu. Lah dos pundi wong kula menika garwaning Kakang Mas Abimanyu nek kula nglampahi niku kula dos pundi? Kuwe Titi Sendari manut syukur sliramu manut perkara Abimanyu ora kena para gagas kang akeh-akeh. Abimanyu wis tumeka pati. Menawi Kakang Mas Abimanyu dumugi pecah, menawi kantenan kubure kula nggih purun nek mboten kantenan kula nggih mboten Nur Raden, sebab kula menika garwaning Kakang Mas Abimanyu. Iya Titi Sendari ning perlune sliramu iki kok aja nganti mlayu tak wadahi kancing gelung ae. Menapa nggih cekap kancing gelung paduka panjenengan nggih ngadahi Titi Sendari. Titi Sendari rumangsaku cukup bab sliram tak pepes dados sak mrica jinumput. Kaya luwih jembar kancinge gelung Raden Bratakusuma. Adik Kandireksa, Kakang Mas wonten menapa? Kang ati-ati iki putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumala dipun capengi mam Kakang Mas dipun perjayani. Iya Adi Titi Sendari tim melayu nanti Titi Sendari tidak. Larongku kok tinemu sinatra bagus sapa kang dadi namamu? Menawa sliramu ora dumunung marang aku apa sliramu nama Raden Lesmana Mandra Kumala. Ora tedhe ngaling-aling tumraping mayang ora kathik ngangge kekeliran aku Raden Lesmana Mandra Kumala. Wangsul namaning sinatriya. Menawa sliramu ora dumunung marang aku Raden Bratakusuma kang huri. Aku Kandireksa namaku satriya. Semono kok nganti keplayu-playu sedya lawan karepmu. Arping lumawat menyang Raden Lesmana Mandra Kumala. Perlu aku mburu-buron laronku. Apa kidang menjangan bebek ayam buron laronmu? Dudu. Buron laronku nama Titi Sendari mongko mrene kang dadi playune. Lho sakniki kok ilang ora karuan kang dadi larine. Mangerti menawa Titi Sendari dina iki suwita marang wong kaya aku gelem tak pundhut garwa. Rening Titi Sendari ku garwaku sakniki. Ora usah sliramu muta-muta Titi Sendari manut pangren aku tak tugel gulung. Raden Bratakusuma wani marang Raden Lesmana Mandra Kumala. Apamu kang dak weden? Wani musul Lesmana Mandra Kumala wong daman pecating nyawamu.
Thank you.